Lah awake dhewe iki batange nguwit kae lho. Apa ki sing diarani pangi nguwit? Pang nggih. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae, to batange wit kae. Nggih. Ning nadyan mekaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan niku mapan wonten oyotipun nadyan to ndelik teng jero lemah. Ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa, ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku nggih. Ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak ya padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh, ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Wah, temenanan saestu wong panjenenganipun ngibarate banyu niku namung mili. Ngibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani